Borol jembatan bagian 2 sisi barat, pekerjaan pemasangan batu. Bentangan jembatan 3 meter. Akhirnya ketemu sama kru Hun Sewo. Gimana rasanya? Gerseger. Ini kru Hun Siji maning iki? Ini kru Siji maning dur. Lah, iki Mas Sewo inggir kulon. Iya, inggir kulon. Sewo tengah. Lagi wingi jadi biawak. Iya. Kene dene kadal. Lagi nikmat pisan ke. Aduh. Bagaimana rasanya? Wadah. Rasanya fisik kelapa-kelapa. Oke, tukang kelapa pagi lagi. Tukang kelapa iki. Ado-ado sing suka wera. Dak kena kruhun kuno. Rasa jengkol. Ana rasane. Ana iki. Untung komandan perang Gorol ya. Siap. Aduk jadi wek. Sementara pakai aduk manual. Molen mesinnya sedang dirakit.
kalau kan pantas ki adem wong sing anu niku. Berarti ki udah permani pasir ki iki. Pasir ning kene. Pasir kan bekas adukane kan disekaku agak sun kono ku. Jalukane opik ning etan pasire. Iya menian. Jadi kene kan ulunan ka mana ulunan. Pasire ka dingin jadi. Kabeh mah repot. Sing ora sing ngalah, ae kalah. Ora sing ngalah. Heeh, sing ketemu paham. Aja akas kabeh kene mule repot. Sing alus ambil. Siap. Ambil sendok.